Wis wareg le. Wis wareg banget iki, Pak. SCP nambah ora? Ya nambah tak jikuk kene. Apa iki? Yo entek, tuku ning kursi tok. Entek ora wani to, Pak. Lah nane bapak nawani mergo ngerti kowe wis wareg kok. Nek umpama aku cek gelem, Ya sesuk neh no. yalah. Tujune aku dadi anak sing sabar, Pak. Dolanan apa to, Le? Nah, dolanan HP no. Ya ngerti, maksudnya permainannya apa ngono lho. Nek bapak tak kandhani mesti ora ngerti. Aja nyepelekke bapak kowe iki. Bapak ki milenial. Aku main PUBG. Oh alah. Apa jan? PUBG ki mancing to. Milenialmu ketinggalan zaman no, Pak. PUBG ki ra iwak sing nyemplung ning nggon banyu ngono kae to. Suarane blukuduk ngono kuwi. Wis, Pak, aja ngeyel to. Era mudeng tak maklumi. Halo Besti dan bapaknya Besti. Mangkat, Dot. Yo, ayo. Tak salin sik. Pak Bukang. Oke, bar taraweh kula kalih Paijo ajeng ngaji ten omahe Mas Fadra. Loh, lah yen paijo ya urusanku to, Le. Lah yen kowe ya pamite karo Pakde Pangat. Kula kan mau ngandani. Lah, Stop. Saya tidak melayani perdebatan. Emang kadot. Oke. Poso rak, Jo? Insyaallah. Mencari poso medhep. Ora ijo. Nek kakean kredit ndak nyaure kangelan. Arep sekolah le. Ora, Mas. Arep pentas ketoprak. Nek nganggo seragam sekolah mestine arep sekolah to, Conton. Engko sore ngabuburit ya. Sisan hafalan surat-surat pendek. Oke nu, siap nek aku. Nek aku ya siap. Apik meneh sisan kop sama.